Oke sayang. Cinta. Modelnya langsung gemboa Agus. Ganteng. Kalau kamu mau apapun akan kuturuti sayang. Oh iya Mas. Atasi iki. Wis kowe apa kita atasane dhewe. Kita bertiga. Kemana Mas? Iya kan? Nikah bersama. Bulan madu. Di Kita luar. pergi ke luar negeri. Kita ke Paris, Ke ke Swiss. Inggris, ke Swiss, ke Jerman, dan tidak lupa ke Kapadokia sayang. Aduh nanti Mas. Kita ke Besuli. Nyapa Rono? Di sana kita mencari marmer. Lah Untuk tinggi apa? ngecor kamu. Bersama aku kita cor bareng-bareng berdua. Kita keperukkan raini orang tiga itu. Oke, Mas. Cukup untuk pemanasan. Nggih. Nganten nanyar gitu sik semangat. Iya, wah jan wis. Nggih. Mestine ngene iki ya serasah nampa job kudune lak ya berbulan madu. Lah nggih nganten 3 dina wis ditinggal tanggapan. Ah iya. Njero manten wedok apa ya kumanan kaya ngene iki Lah coba. nggih ngoten niku lho. Masalahe wong kok wong Jawa niku lho. Piye to? Nganten urung enek sepasar, urung enek seminggu kok wis ditinggal tanggapan, mosok ya kurang duit Lah ngono lho. iya. Bendina Tur meneh wis- tak sawang Mas Ronteng. Pripun, Pak? Ngagem kupluk Nggih. ndur nganggo beskap rindan. Wah, Nggih. jan ngisor udel ketok le mbededeg. Mboten ngisor udele niku, bareng tak sawang nganggo teni kegedhen masalah malah koyok bubuh. Waduh, heeh. Mergo ya pancen saking lepengin gawe bungah karo wong tuwa. Woi, Netepi karo dawing wong tuwa mulane arep dadi manten wis kaladuk yuswa. Pak. Ya tetep dilakoni. Kula Disawang nggih koirek, remen. kudu Nggih, disawang. kula nggih remen netepi budaya Wis, Jawa. ngobrol dhewe. Mas yo Aku tak ngantenane ngedum wis rawon. luwih saka 10 tahun. Iya. Nanging kok yo isih diuri-uri nganggo Gimana, kembar gimana? mayang, Ah. temu manten, ngidak endok, terus Ah. balang-balang. Disawang sangka ngarep ketok lemmer bawani. Pak Minto. Disawang sangka iringan kaya Lesmana Mandra Pak Kumara. Obeng, Pak Obeng. Nyapa Iki lho to, wong-wong ngomong-ngomong dhewe lho.
Lah Wong piye? Pak Obeng nanggap aku omong dhewe sampean. Iki lho ngrasani awakmu. Ngrasani wong ngene kene mbok rasani. Wong dibombong kok ora seneng wong ki lek dialembono ki wajibe syukur. Seneng awakmu. Sing ana sing perhatian karo Sampeyan lek awake. ngalembono iku kudune lek pisan pindho lha nek sak jam iki jenenge rasan-rasan. Serene aku ki ndengenane iki manten kawak. Ngrasani ki lek sing dirasani ora ana kuwi tegese ngrasani lek sing enek dirasani ana kene iki tegese ngalembono. Bombong ngono. Bombong apa? Berarti kebahagiaan. Kebahagiaan dengkulmu kaya boboh bombong iki lho. Mang mula kuwi iki lho kancaku sing duwe gawe iki. Heeh. Aku lho liwat buritan kono. Genah dagelane percil delokne sawah-sawah karo Pak Openg. Lembulat buri kono. Tapi luar biasa lho bolong. Sederek kula niki. Niki sedereke Pak Sapa iki? Pak Obeng. Pak Obeng dulure sapa? Engkol. Dulure engkol. Ya Pak. dulure tak percil ngono lho. Lah iya dulurku lanang. Aku tenan lho Pak. Mm-mm. Iki ngono mulih ngerti. Lah kok dulure kesene banyak iki mesti becek aku kok. Oh berarti iki tanggamu. Tanggoku Tangga Banyuwangi. Purwoharjo. Masalah. Wong ki ya padha ae lho sing disunate lho dhuwur lho sak dhuwurku wis. Lah iya. Mergo Padha pancen ya ae. wong tuane ya gedhe dhuwur. Aku mbiyen wis rabian nek 10 tahun dikarne karo bapak ibuku mara tuwa. Heeh. Nah, aku ndengenane macak ngono cekengkeng kaya kaku lah awakku masamu. Biasane nuturi manten lah aku dhewe dadi manten. Tapi luar biasa. Pripun? Menika sederek kula Pak sapa jenenge? Pak Obeng. Duduk asline duduk. Pak Sunarto. Nah, Pak Sunarto kalian Ibu Ibu. Megawati. Ah. Megawati. Mboten damel Soekarno Putri tapi Ya. Iki Bu Bu Megawati Megawati mawon. Wah, Nggih. diparingi luar biasa. Apa wae ning jero sing ora ana. Komplit. Daharan apa mawon komplit mulai rawon, iwak, kali, iwak laut, Weh, mosok to? Komplit. Mosok to, Kang? kaline sik kentir dadi enek laut tok. Lah aku mau buah-buahan komplit. Buah-buahan komplit. Ah, Bu Sebab Megawati. apa? Pak Obeng ki isine mung ngenak-ngenakne puterane. Betul. Lagi ngoten to. Heeh. Saiki duwe gawe kok nanggap-nanggap ngene iki wis to, oke-oke tekor saiki. Yo Wis ndak tenan wis. Aku dhewe nglakoni. Ora dhewe tekor Mas, pancen wis disiapke kanggo anak. iki. Lah, awakmu ku wis kulino ngomong lho. wis Ora roboh malah bakoh, ora wutah malah wutuh. wis. Lah, Duwe piye gawe to? lek nanggap wayang wis gak balik belas. Piye to awakmu ki? Wis kulino ngandani wong-wong kaya ngono. Karepmu tem aku dhewe wis dedel duel masamu. Dedel duel piye? Wong rawuh Lah para becak lho wong lanang lho kaya 20.000. Lah lekmu nandur pira biyen? Nandurku 15 ya mundake kan ya kudune 50. Tak hitung lho kudune kan becek kudune nek wong 1.500 ning 2.000 digembar wayang, gembar campur sari cukup. Lah kok digembar beras tok lho naruh. Nah, bedane ning kene. Lah bedane Kuwi awakmu tegese karo- sampean ki ngarep-arep metune ndok blorok. Nah, Nah, Maksudmu piye? lah ya tegese ki Ayo. 50-50. 50-50 Sing apa? ditanjake le becekan le awakmu lek Pak Nartoro pancen wis disiapke iki dining-ning kanggo Mas Percil. Nah. Iki dining-ning kanggo wayangan. Ngono. Iya, aku dhewe ya tak ning-ning. Lah kok enek sing jarene sing lomboke elek lah. Enek sing jarene iki jarene apa ki parine dipangan manuk. Ora lho wong biasane sampean ki umpama duwe gawe apa-apa ya mbok lancangi dhewe, ora tau merintah sapa-sapa. Lombok ya mbok unduhke dhewe, pari ya mbok panenke dhewe, rewang ya keluargane dhewe saka guyon maton karo drama soka. Lah kok iki sambat? Lah ra sambat piye to, Pak? Wah, ngene akeh tenan. Lah Tapi sampean nuwun sewu. Heeh. Lah jenengan mangke gadah damel nggih. Mm. Jenengan gadah damel badhe napa jenengan cara anu lah pikiran perabaan besok. Ya sing jelas wayangan. wayangan no padalang Sing kok. Terus mawa bintang tamu kanca-kanca kabeh mergo tak pritungke. Aja gelem, aja gelem. Jalang ya mesti ora pati mbayar, dagelan ya ora pati mbayar. Aja budal. Aja budal. Lah kok ora Nyapa budal. Ora budal. Alah mesti bayarmu sewithik mesti. Jenenge kerukunan kuwi kaya ngono kuwi. Rukun-rukun apa? Kaya Pak Obeng ngene iki keikhlasan. Ngene iki duwe gawe nanggap wayang rawuhke tamu undangan. Ngene iki wis ora ngarep apa. Nah. Aku ora percaya Dem. Wong lak ning kene iki wilayah kene iki padha karo nggonku panggung rejo. Piye Becek maksudnya? ning ndi iki mesti ditulis. Napa nggih ta, Bu? Alah, tekono ora percaya. Napa nggih? Iki kok balik kok. Lho, Siti ndengenane 3 kilo lho, saiki mau 2 kilo. Ngono ki mesti
Mosok ngono kuwi to. Lah kuwi aku lakoni. Wingi iki yo nglakoni. Lah ditulis mesti ditulis. Kuwi lak becek, lak ra becekno liwat tokno mesti isin. Ngono iya ora rene terus mari ngono liwat ning ngene Pak Obeng ning ngarep jane ora mikir apa-apa. Lho, ning ndi Pak? Lho, ndi oh, aku niki ora rono aku. Ngono kuwi. Mosok ngono kuwi. Mulane kabeh iki diniati ibadah. Diniati ibadah, rasa syukur iki kudu digedhekne. Lah iya, Wong rewang wong wedok-wedok ngene iki siji. Kuwi apa perlune? siji yo silaturahmi. Dudu Bantu binantu. pamer gelang. Kok iso pamer gelang kuwi? Wong rewang kok pamer gelang kuwi. Kowe iki ra nglakoni dadi wong kuwe. Aku sing ndek iki lho nggonku lho wong rewang lho, Pak. Heeh. Ngrajang kratas lho. Lah piye ta? Gelange krempyong-kremok teko-teko ngene. Heeh. Lah kok ngene. Lah iya Mak, piyok. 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 Lho, akeh pamer gelang. Mang mula kuwi jenenge wong rewang ki wis ora usah mikir apa-apa. Oh, Paham ora? Ngono ya merti ngono kuwi. Ning pancen yo bener kok Mas Perjala racake ora ana ing puser sumber dadap kene Nggih. kabeh ki rata. Wong wadon ki langgar rewang wis bingung karo wong lanang. Alah. Pak aku arep rewang nang Pak Narto lho. Mengko lek klambiku ki ndak salen aku isin. Iki gelangku ki kudu tak ijolke. Sing wingi gelange mung miji tak dadekke keroncong. Rompyong-rompyong. Nah, rompyong-rompyong. Rada oke rada babar. Mboten kok Kuwi jane gelas apa gelang apa es kok babar iki. mboten kok amung. Kudungku ki ketok reget lho Pak, aku tak golek kudung 3 dina ki ya paling ndak 6 isuk sore ngono. Mang mula niku, Pak. Ngopeni wong wedok iku kudu kuat-kuat tenan, wong lanang kudu kuat-kuat tenan. Lah kuat. Wong lanang iki songkok sitok sampai buluk lho ora ganti-ganti. Wong wedok kudung lak ra luwih kok 10 ora marem. Wong anggere blonjo mulih nyangking mesti iki apa ki buntelan cilik. Alah kudung 30.000. Lah, ngomongnya 30.000 COD ora bosok wong lanang kaya. Lah ya kaya ndelok iki mau aku ya ketemu mak-mak ning ngarep kono kudunge pink. Lah kok kepleke urung dicepot to. Ya, contoh Kuwi ketoke ya lagi COD. contoh kecil-kecil kaya ngono kuwi mang mula kuwi. Nak wong lanang kuwi weweh ning wong wedok kuwi los, wong wedok iku kudu iso gelem ngopeni bojone. Nah, lagi kuwi lho. ngoten. Umpamane ngene iki Pak Minto mulih kok tanggapan. Iya. Ibu Senini. Heeh. Kuwi wis kudu ngepleh-ngepleh, Pak. Nah, kuwi sing tak karepke ki ya ngono kuwi lho. Iki Ijole wong lanang ki ya mung ngono kuwi dhuwit Ijole- ora pati ngitung ning nek wong wedok ki lilo tekan ngomah ki langsung turu mlumah ngono wah jan wis. melumah ngatang-ngatang. Paham ora? Paham. Iki jalukane wong lanang kaya ngene iki. Tapi sekarang yang terjadi Piye? sebaliknya dicedheki merengut di apa kuwi dirangkul. Didoi. Di oh mboten dicedheki merengut, dirangkul, ngentut, diambung. angop. Malah Wes. wis ora enek apike blas. Lah tapi ning TikTok yo ayu-ayu lho mak-mak kene aku duwe. Ayu-ayu perkarane enek filter. Oh, alah. Jajal lak polosan, bluduk kabeh, Pak. Lah kaya Iya. contone bojoku dhewe ngono ki tak openi yo ayu tenan lho, Kang. Endi bojomu awireng lho. Aja mbok omong ning Lah ngono. wong bojomu gilap lho. Oh, wis tak tukokno. Wong bocah kulite ngedop kuwi lho. Wis tak tukokno produk Produk apa? skincare. Oh, Skincare. skincare iso skincare. Tulisane iku skincare. Regane pira? Regane 45. Lah kuwi skincare pondot 45. Loh, kuwi larang lho, Kang. Timbang wedake mbahku, Apa? Viva nomor 4. Piye? Udah plastikan. Kuwi lak kuwi wedak luwas lho, Tem. Kuwi lak dike watoke dul-dul ngono lho. Ning ampuh lho Tapi kuwi. ampuh, tapi tak akoni. Sapa sing duwe gawe? Pak Obeng. Obeng. Luar biasa, akeh pisan iki lho aku. Heeh. Nduk nyambut gawe ning wayangan melangkah pager akeh pisan iki aku. Niki iki mesti Kuwi Pak Nah, iki iki lho Mas. Piyayi iki kaya Pak Nartobeng budaya ki Nggih, kaya ngene. leres. Dadi gawe pagri pancen wis diprogram aku ki seneng karo kabudayan. Dadi pagere iki sok lek masang mawa baut. leres. Heeh. Lek enek gawean duwe Cepot. gawe dicopot, Copot wektu prei ditutup meneh. pun dawuh kali kula. Heeh. ngendika piye? Lho, Pak Obeng wis ngomong Mas Percil, lek nang tangga-tanggaku seneng acara kaya ini saulan ping pindho, Pak. Tangga-tangga Sakwulan seneng. pindho. Seneng napa seneng? Loh, Alhamdulillah. Sak wulan pindho. Pindho. Matur nuwun lho. Nanggap-nanggap. Delok YouTube. Loh,
Tiwase tak rungokne Lah tenan. nanggape Gini lho, duwe temenan mbahku ya. sangkil kowe karo paksaku. Wonge nanggape ya pisane cukup sok ben taun ngarep. Ya buktine wong lak klumpuk-klumpuk Kula tak- kasil apa jenenge kasil ya ngono kuwi. Kula tak ngambil sinden jenengan Nah, setunggal wis mawon. monggo. Setunggal mawon nggih. Sing ndi? Jenengan pilihne pun. Ndak, aku ndak wani Aja ngono milih lho, Pak. sampean. Mergo selera sampean karo selera aku itu beda. Iya lek aku milih ke bener, lek enggak bener Sampean- kowe mesti Selerane sampean sing ndi mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wah. Lagi genset apa Pak kowe gudi. Awakmu kok ya sia-sia. Eh, jane kon nggonmu ra ning kene iki. Kowe ning dhuwur iki. Mbok padane sound control kaya kae kuwi. Kok ya awakmu kok sia-sia karo sinden Kowe ning dhuwur kono karo nggawa pentung. ayo kaya reca pentung. Kaya reca Wis pilihan par pesen sing ndi? Coba kono. Sampeyan Pak sepilih gak aku. Tapi tenan lho Mas Dinggo pajangan ning ngarep ya apik tenan lho kita. Tak golekke gandengan lawas. Ya. Mbak Kunjung. Oke. Heeh. Iki lho. Ini dok Cahayu, karena aku Cahayu. Hop, situ dulu. Kamu diam situ dulu. Nadanya coba aku minta kalau C mayor. Iki lho Pak. Dadi ngunggahane ngono wis karo sampeyan kan kalih Maret karena kan ini mau ini pun Agustus to niki pun Ya, Agustus 81 to. Betul. Benjing acara teng jenengan to. Ya. Ramen-ramen to nang anu desa jenengan. Heeh. Lah awakmu Mbah kok yo Lurah. ngerti kuwi lho. Mbah Lurah. Ndekengi percil lho. Waduh. Boleh, Iya. Mbak. Ojo. Ini Dok. Kok durung ngadeg kok wetenge wis dikebuk sik kuwi lho ketoke ngerti awakmu dipadakno karo barongan. Ora ngono, mau ning toilet mburi ngono lho masamu. Wong kok Neng aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Kayonan sing Dek aku kangen. bosok. Pak, iki mana corone to Pak semu. Hah? Iki nggonmu enek cindene mlebu enek corone ya. Ayo mbok dipersani enek apa ora? Wanita sing gendit yo ngono. Dek aku kangen karo sliramu. Pak, iki bocah iki stroke Pak Jaya, Pak. Ya kok ngopo? Lah kok munyer ae kaya gilingan. Yo ngono kuwi ngalem karo sing lanang. Tak sawang-sawang. Kuwi ora setruk, Napa, Pak? ngosel. Mosel. Oh iya iki lho sing apik ya iki lho, Pak. Heeh. Dadi wong awake dhewe anu apa mulai nonton omahku ngene Pak. Sama tau greng-greng tau Pak? Hah? Greng-greng tau. Tahu. Iya. Tuwek. Wanita itu harus agresif. Wis tuwek greng-greng. Lambemu. Mosok yo jek iso. Tuwek lho cashinge kene tetep No, 445. kene 4. Semangate. Semangate luar Iya. biasa. Tambah tuwek ya. 45. Ah semangate. Semangat 45%. Nadane sepiro lali aku. Nadane. Mu ngene. Apa? Apa kowe ra krasa tak batin sabetina Alah, suaramu ra enak. bakal ilang Suaramu koyo ngene to. Patok ya. hatiku. Apa kowe ra krasa Batang nih apa kowe iki lho nyanyi iki apa kok wis nyanyi lho Mas. Kono to. Kene lho sing nyanyi. Lah biasane nek latihan ning omah karo aku kok kuwi karaoke Kowe karo Mas aku. kesuwen ngerum wis. Apa kowe? Apa kowe ra krasa tak batin saben dina Tangane. bakal ilang jenengmu ning atiku Tangane. Pen kono nang pen. Nyanyi. kowe Kecel karo kowe. ra krasa Lagu sing anyar. tak batin saben dina rabak wale jenengmu ning atiku. Kuwi lah carane kaya aku. Lah kowe carane kaya apa lah karo wong wedok piye jajal ngrayumu kaya apa? Nek aku yo Mas Lentang, kowe kok nggodoni kancamu ki piye? Jaremu tresno karo aku. yo aku pancen tresno karo awak. Mosok karo iki kowe? Mas. Wis to meneng ae. Nek sore mau Rezekine WhatsApp aku. rezekine anak soleh ku yo disenengi wong wedok ayu. Nek sore mau WhatsApp aku ngejak ketemu ning pasar Puser kok. Mas, kok hianati aku? Iki
apa sih urung diapa-apane wis Tembok tenan kowe karo iki. Heeh wis tong. Lah yo, lha kowe tombok vario lah karo bojomu iki. Lah yo apa karo masak tenan karo Kok iki. ngono to Mas, kowe kok ndak setia kok nggodho-nggodho punjung. Yo pancen gadeng-gadenge jagat yo ngene iki lho. Dik. Alah batang yo apa. Yo alah bobot 17. Lah kowe lo katut tangine mencolot. Buat 17 padane. Kok maksaku. Jagung. Jajal kowe cara iki karo iki kowe milih ndi? Lho nek aku iki karo iki. Yo jelas Milih sing ndi? Ayo milih ndi jajal coba aku pengen Mau ro. sore masak aku lho sampean. aku Ora iki milih. Milih. Loro-loro ora milih. Ngantek tak pilihke kowe lek ngantek gandeng kae kono watuk kowe mletak. Lah nik meletak pripun to? Hah? Meletek. Tegese ki retak awakmu kena watuke pipit kuwi. Pipit sing pundi? Ya sing pinggir dhewe kae. Kene. Oh iya. Wes, kene-kene to. Iki lho, iki lho. Wis. Kowe tak gandenge kuwi, Mas Percil ben sing loro iki. Ayo. Ya kowe iki. Wes. Bayu Kang. Kowe ora usah tuku kasur iki sepin bed le. Kang, iki nek disawang teko kono lho, ibarate iki tahu karo lombok. Lah nyapa tau karo lombok? Lah, tahu temumpang lombok to Ya deleng. ora masalah to glundang-glundung ning dhuwure kono anu. Lha mosok aku semene ku anakku terus piye turunane? Adik cantik-cantik keduanya, sini dong sama AA. Aa, kamu kok dipanggil Aa bukan Aa, kamu Cak Percil. Apa? Aku ini sapi tengnya. Ora apa-apa, Mas yo ngene-ngene iki malah penak. Nuwun sewu, Pak. Niki kula atasane cah loro niki. Mas kerismu ket mau nunjepi aku lho, Mas. Iki Kene-kene keris sing ngruti kene. Iki susi lemes. Kene. gak pipo ilang. Keris gambar ya. Pipo ilang. Lah rene tak ijoli sing apik nek ku akeh banget. Wah. Adik, Dalem. Dalam ya. Kalau kamu mau jadi sama aku, kamu hari Senin, kamu hari Selasa, Rabu ke kamu, Kamis ke kamu, terus Jumat ke kamu, Sabtu ke kamu, aku Minggu nih. Minggu sonte. Pokoknya nek aku karo awakmu Dek Pipit, Alah, Piye, Mas? cukup sepasar sekali, Dek. Hah? Pendak malam Jemah Kliwon tok ae. gak iki rabi karo iblis apa piye kok iso. Padane ndruwo apa piye aku ki? Wis ta pokoke kowe Jemah Kliwon tapi Ya, adik, kita besok ke kolam renang mau kamu? Mau pakai bikini ya? Kamu pakai bikini, dua-duaan, pakai bikini ungu, kamu bikini merah, nyelempit. besok kalau kamu mau renang di bendungan kamu Ning bendungan delep nek kowe kuwi kok rumah aku kok. kamu mau renang di mana? Ya ning ngendi ngono ning kolam renang apa ning laut ngono lho? Enggak usah ke kolam renang sayang, Lah nyapa? kolam lele aja ya. Kita besok beda deh. Biasanya kita ke hotel, jangan ke hotel. Kemana Mas? Kita ke kebun binatang. Lihat apa Mas di sana? Ada beruang. Ada beruk? Iya, itu beruang nikah sama cacing. Cacing? Mas, kok cacing? Ada sesuk ya Rono. Kita enggak usah ke Rono, Rono nyapa? madakne rupaku. Oh iya, kamu kan seperti badak. Lah, ya kowe lho. Urung tadi seruduk badak ta? Beruang nikah sama cacing, Mas. Iya, beruang nikah sama cacing. Heeh. Itu kita sementara ini lihat orang dua itu. Itu Oh, beruangnya seperti ibarat ya. itu ibarat beruang yang satu cacing. Oh iya. Itu. Oh persis. Iya. Ini kan? Nanti kita madakne rupa aku cacing awakmu beruange. Iya, wis ora Jadi apa-apa, Mas. kamu beruang, aku cacing. Alah, yo keri no. Masa beruang cacing? Sik. Piye terus piye? Keri. Lah padak. Lah cacing idik-idik. Kok sik tukang Kowe iki berarti karo wong lemu gak iso. Mikir. Atasane. Lah lambemu yo ora penak kono beruang aku cacing. Wis kita kayak wong loro iki nyong. Mosok beruang Kayak cacing. kono. Oke sayang. Cinta. Modelnya langsung gembo bagus. Ganteng. Kalau kamu mau apapun akan kuturuti sayang. Oh iya Mas. Atasi iki. Wis kowe ape apa kita atasane dhewe. Kita bertiga, Kemana Mas? iya kan? Nikah bersama. Bulan madu. Di Kita luar. pergi ke luar negeri. Kita ke Paris, Ke ke Swiss. Inggris, ke Swiss, ke Jerman, dan tidak lupa ke Kapadokia sayang. Oh, aduh nanti Mas. Kita ke Besuli. Nyapa Rono?
di sana kita mencari marmer Lah, untuk lagu njopo? ngecor kamu. Bersama aku kita cor bareng-bareng berdua. Kita keperukkan Raini orang tiga itu. Oke, Mas. Setelah Tetangga kita kita sayang, tetangga kita kok gitu ya? Ini Itu. tidak harmonis. iri tanda tak mampu. Sopo ngomong ra? Setelah kita nikah nanti Iya. pulang langsung ku bawa ke salon supaya kamu tambah cantik dan Cantik ya, glowing Mas. perawatan ya Eh. saya. Iki neng panggung ki arep bersaing padu karo Nyanyi. tangga apa arep nembang. Nyanyi. Lah pripun? Dek, nyanyi ya Dek sama Lah, aku. Neng kene iki kon nembang. Kula bangga karo ayu-ayu ngeten iki ya. Besok kamu tak operasi ke Thailand. Operasi apa ya? Iki tak operasi plastik, iki tak ganti ember. Kini tak ganti timbo. Ya. Lah, kini iki bak mandi. Dadi mlakumu koyo robot ngene ongklok. Terus ada sanggon-gon ngono apa piye kok ya? Ora nduk, lak nembang api iki, Pak. Sakone, Pak. Heeh. Iki suarane istimewa. Wah tenan kok Niki iki. wau nembang keroncong to. Heeh. Niki lak lare kali niku nembangin apa kula mboten ngertos. Coba orang dua itu nembang apa dengan goyangannya seperti apa? Saya ingin tahu. Heeh. Coba. Coba. Ya jelas. Oke, ngenteni ya, Mbak. Kene jelas bisa no. Kowe kudu iso. Lek sing lemu ki rapat iso goyang ya Lis ya. Nah kene jelas. Ngentengne. Wer Ya. duduk. Iki. Ngentengne. Ya jajal pengen aku iki kok. Ya. Wah, iki jane lengan apa cagak PLN iki jane. Gede. Tet tot asik. Ayo wis sembarang lagune apa? Oke. Ayo coba. Ayo, Apa Lis. dangdute Mas aku sing nyanyi. Oke. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Gol disenggol-senggol pinggulnya disenggol asik. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut asli. Dangdut. Alah Pak Mang Mula kuwi aku gak gelem sing tipis-tipis Lah ngene nyapa? iki. Goyangane biasa. Goyangane biasa Lah, ora nek nek iki po iso? ora nek kedere blas. Lah gonamu po iso. Iki lho, ada pernah Dok? Ya. Tuh, iki bangkeanmu ndi to? Oh iki. Iki lho. Ya iki. Lah ra ketok iso dilujur kok men. Ya to. Lah rene poyo. Iya, aku kon piye ngene. Iki jane kandang apa-apa iki ya. Alah. Ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik sik. Kalau Pak. Pitike wayahe ngendhok. Iki iso dul. Apik to? Api. Unik to? Sik Mas. Ya, Pak. Mbok njajal Pake bener kaya ngapa goyangane bokong gede. Rada rene sayang, rada rene. Iki lho Pak, delok Pak. Beda Pak, jebol beda. Iki ketoke sekoke anyar iki bocah Ya, iki. coba. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik lho. Yol dikiyol keyol pinggulnya keyol asik lho. Benar nih Mas Percil. Iki lho, bokong apa jembangan? iso dur. Bareng goyang lah kok kaya Siap, gerak. Baris. Dibariske. Kalau ae, ben rukun. Hop, sapono. Oke, siap, gerak. Harus lurus karena ini memperingati harus hari 17 Agustus yang ke-81. Leres Pak Minto. Betul. Lurus, bukan rada mundur. Orang rada maju. Hop. Oke, siap. Kamu siap? Siap. Suaranya cuwili Pak. Kamu siap? Siap. Kamu siap? Sing pol kono ketoke mboke biyen nyidam bledek. Dek ngulmu kuwi. Niki lagune mboten usah sing angeng-angeng. Heeh. Sing penting ngerancak jogete apik padha niku lho tingali sakniki. Ya. Lagune napa kula manut lare 3 niki. Lare 3 niki manut kula lagune napa? Kula manut lagu yang terkini. Lagu yang sekarang lagi ngetren. Gundul pacul. Ladalah
Kuwi malah lagu lawas kuwi. Aja gundul-gundul patul, Pak. Apa? Kita kasih yang terbaru dan terkeras. Apa? Utut manggung. Aduh. Dah. Betul Pak, betul Pak. Ah. Aja. Kula tonton lagune Sing viral saat Kalih ini. kula mawon. Lagune anu. apa? Mas, Dalam lagune Keong Racun. Loh, keong racun, Pak. Ah. Masuk niku. Lah rak niki keong saged Pak. Racune niki berarti Pak niki. Iya. Pak. Oke. Agak cepet Pak nggih. Ya. Oke, ya. Ah, rada maras sithik. Yo, pengen roh aku goyangane antarane keong karo racun. Sibe! Zoro lu hadirin bersama-sama kita tampilkan keong racun pada malam hari ini. Artis yang di sini sebelah sini dia pernah di Amerika, yang sini pernah di Australia, Dan yang satu lagi ini di Gumbol Kediri. Dan luar biasa, ini makannya satu piring cukup, yang ini 5 piring. Hadir pada malam hari ini luar biasa, keong racun Goyang terus. ya Pak. Hadir pada malam hari ini SGI untuk Anda semuanya yang di rumah. Salam saya dari luar negeri, Pak Openg untuk Anda semuanya. Sebelah sini Depujo yang pernah ikut arisan keluarga. Sini dia punya bedak yang sangat luar biasa. Yang sana apa, Pak? toko LPG. Walek duwe. Sampai bawah, sampai bawah. Apa bawa? Dasar kau Sampai bawah. Sampai bawah. Iki kayak ular. Iki kayak ular. Takut sekali tanpa basa-basi kau ngajak happy. Hey, ku tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy. Yo. Cuk, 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 cuk. Bersama Sekar Gadang Indonesia. Asik. Yo iki lho karepku. Cuk, cuk, hey. Cuk, cuk, hey. Sekarang bergadang. Inilah dia. Iwak Sugoro. Cuma barang-barang kalau yang sebelah sana sendiri di Pujo itu sekali keluar dia bisa melampaui 5 kota, 3 kota, 1 desa. Saya ulah kondisi dia jenengan energik. Ah, berdasarkan penilaian dari 3 pesinden yang bergoyang untuk Sing paling- nilai tertinggi. Niki Pak, Jelas Ah. niki. dengan berat badan seperti itu dia bisa goyang yang Ah. luar biasa. Tur Sakmene goyang iki iso ngobahke buta niku. ketok Sampe- kimplah-kimplah lek goyang. Lah, nggih. Ah, Nggih. Dados ngeten iki namine yang dinamakan ke energik, Pak semangat menghibur masyarakatnya, Pak. Pak dipadosi sinden banci. Sopo Lah iki? kita kondi to sampai Sinden tambah banci. jebang peci. Jenengan dipadosi. King dalu, Pak aku mau apa ndak waca. WA-ne jenengan. Heeh. Pun kula tokne WA kula. Lah, tulisane Pak mau lho. Napa wong namung P ngantok niku aku WA-ne. Ayo, lah kaya terus PP apa? Mau lek wis tak kandhani. Iki Jenengan WA pripun wau? aku pentas nang me Pak Narto Obeng. Ya. Nggih. Nggo njaga Pake kuwi aja nyusul. Lah niki kula pun prei seminggu lho, Pak.
Gara-gara niki niku lho, Pak. Meteng karo sapa? Kok prei kok meteng. Lah prei. Maksudnya niku kula mboten nyambut damel kondangu. Lah kok ndak nyambut gawe apa ndak melu bose? Lah niku dadi manten seminggu prei lho, Pak kula. Yo. Masa Merongos no. Akhirnya namung bagian isa-isa teng griya niku. Lah niki kok apake pernah napa kali jenengan? Ya iki bapakku. Masalah. Anakku mbarep Barep Napa nggih to? aku ki mbake Tatit. Wah. kuwi sing brojolke ki ya kuwi. Tatit baguse kaya ngono lho. Putrane Pak Minto iki kan 3 to, Mas. Telu. Aku mbarep, Ya. nomor 2 Tatit, nomor 3 Gembos. Iki wis Nyapa to kok gebos. Pancen bener. Anake Lagi, pake ki 3. Lah, nggih. Kowe mbrojol karo ibuke. kali Ibu. Ning aku ndak ngerti mbiyen bobot karo sapa aku ya ora ngerti. Niku arisan no, Pak. Hah? Arisan. Anak kok arisan. Metu kowe terus kepindho tak kungkung ana omah, Nggih. bobot karo Tatit kuwi anak. Dengan Sing Tatit. telu. Ha, kono metu aku tak sambi mayang ndak ngerti. Meteng nah. Lah kok duwe anak gembos. Niku sandale kijolan, Pak. Akhirnya meteng niku gara-gara saya kijolan sandal. Oh, berarti awakmu paham. Yo Ora, paham to, kowe Mas. nusul Pak iki arep ngopo? Nggih kula kan nggih pengin nderek ngramekne acara dalu Ngeramekke iki Pak. kudu duweni skill lho. Lho, skill kula niki pun kalih, Pak, niki, Pak. Kuwi skill. Skill. Skill apa, Mas? Kok contohnya kaya Mbak Pipit Nah. lho. Skill itu adalah kemaluan lho. Kemampuan. Kemampuan. Bisa nembang? Kemampuan. Saged. Gandeng mau tak janji aja nusul Pak tekan kene nusul, saiki tak kon nembang. Nggih, nggih. Ki lagu khusus kagem Pak Minto tak ciptakne lagu. Yo ngene iki lho karep kowe seneng aku ngene. Selain iki. kamu presiden juga pencipta lagu. juga. Pencipta lagu. Rumah Judulnya? sakit kor dandanane tok sithik. SGI. Wah, sing bengi sama nulis kan menciptakan lagu untuk Pak E. Sing kula nulis nika. Heeh. Nika anu catatan blonjo, Pak. Kula tulis nika. Lah sing Sore antek- sore apa isuk, Pak? Sesore napa isu? sing bengi Oh, sing- bengi ya togel lho, Pak. Ramal nika kula. Togel. Nggih kalih gembos ya, Pak, kula nika. Lah coba tembangi apa kanggo Pak E? Ah, minor, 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 Mas, minor. D apa? C ya. Ya sakarep, Mas. Minor. Minor kuwi prayo sing alat sing nganggo drum barang kuwi to. Tenor kuwi. Sono apa? Tenor. Tenor. Minor kok so drum nika. Lah coba kaya ngapa suarane? Ya anu ngapunten lho nek suara kula elek lah aku mau niki. Lek elek langsung medun rasah nusul. Lah kula niki perkarane wau kan medal anu. Lah tekan tiwas tekan kene arep nembang elek. Kula badhe mriki kan medal anu luk 10 to mumet Mas. Lok songo. Lah iya aku kakean siji. Lho kuwi lan iso kakek. Kok iso ditambahi neh. Coba kan tambah. Lah coba kaya ngapa suarane? Sama. Sak pira Mas badan? Iki lho jane. Aja ngisin-ngisini Pak Dalang. Heeh. Ning Iki kan koyo nane-nane to. nek mayor Mas, mayor. Ngene. Ne. Ning iki mayor Mas. Ya. Nek minor, minor. Iki ketoke kurang dhuwur Mas. Nek Iki apa nyanyi apa tak becok ndasmu lho kemalan. Lagune apa? Gadis manis Kalimantan. Ngomong. Nah, kuwi lho. Oh, kuwi saire kayak Pak Minto. Ya, awakmu sing nyaur iku huruf-hurufe. Ah. Nenanene. Jojo lah. PP apa? Ya sampeyan nyauri Mas ya. Pak Minto sungguh mempesona. Nah, iki mesti arep njaluk imbuh bayaran iki. Kono lho wis ngerti. Ora kuwi iki dibayar pira engko lek kurang tak tambahi. Boten Pak. Niki kan khusus damel panjenengan to, Pak. Oh, iya. Soale kula niki kan kangen dang boten kepanggih. Ngrono rewang seminggu. PP apa? Pak Minto sungguh mempesona. Apa? Wakeh sing tergoda. Apa? Pas wayangan mesti minta. Kakak apa? Karo
Sing di Ora. Awakmu kene masalah. Pelok apa? Wong isi senengane Pak Ora lho Minto. wong nembang kok tujuane terus malah nyang odol. Kuwi remenane Pak Minto, Mas. Pengen njaluk nek mulai wayangan. Sing penampilanmu kuwi lho. Weh, Masalah. Kaya avatar eng kuwi lho. Aku pancen pengendali rondo lho. ora lho. Wong Pengendali wong angin. motong rambut kok kaya kapal induk. Sik to. Jenenge sesuk-sesuk lah mbok potongi mbok lurusne apa piye. Lah. Ya kesok petal. Kita karepmu iki. Lah aku kan mau ning gone anu to, Mas. Anu barber soto kuwi kan wis ning Apa? Barber tukang shop. cukur lho. Barber shop. Lah ya sope pas entek iki anake soto. Tapi kae jenenge barber Barber shop. shop. Lah ya barber shop kuwi pas motong separuh lampune mati, Mas. Terus akhirnya Akhirnya yo ndasku sing anu. iki sing ketok sapa? Kok iso petal lho Pak Petal. Ora lho ya ora petal. Iya. Petal lho. Wis sing ketok sapa? Sing nyukur sapa? Aku dhewe ya, Mas. Mah Ngono jare ning barber shop. hati-hati lah cukur hati-hati petal lho copo. Untung kuwi pas cukur rambut. Dah Neo, awakmu pas sunat, Lah. terus listriknya mati, lagi separuh ngono piye? Loh, kayak tak cukur ngisor barang soalnya. Apa kuwi? Mas iki lah Oh, rambut sampean sisor. Sik, kalah karo iki Pake kangen karo suaramu. Nggih, Pak. Iki mau tembang kanggo Pake to. Pak E. Krana kangenane bapak iki kelangenane ular kambang mbok nembang sing apik. Oh, jek. Nyemek ngono. Nggih, Pak. Kangen sing Spesial. Lungguh sing Kene-kene. apik, lungguh. Pak. Heeh. Iki lak ra aku tak toto. Ular kambang apa Pak? Ular kambang apa? Niki anu ular kambang spesial kagem tuan rumah Bapak Miftahul Huda kalian Ibu Yuni Susanti. Angine. tuh. Pindek wingi. Iki iki ngapa to? Kuwi sapa, Pak? Duduk Wala rumah saku sing Iki Pak digawe. Obeng. Pak Obeng karo Bu Megawati. Pak anu Sunarto. Sunarto. Ah, Pak Sunarto lungguh kalian Ibu Megawati. ora beda kaya pesinden arep Jek, nembang jek. klasik. Awakmu yo iso nen ngono lho. Yo iso klasik. Yo klasik yo iso, rekreasi yo iso. Kreasi. kreasi. Lah. Asik. Nah. Lungguh. Dipasne. Pas ora wi. Wis, Mas. Iki gawe kendang gawan apa? Yo manut aku, Oh Mas. iya. Miring. Pak, aku njaluk tolong iki masalah rata kendang enggak dadi. Oh iya, heeh. Ki apa? Ular kambang? Iya, Mas. Iya. Miring ngono. Weh. Yo dipasne to, Mas. Iki lho slentem iki lho. Wis, Pakaian. bacaan ae Mas, gak apa-apa, Mas. Ndas nggo dolanan rumah Panes saku kok kuwi. iso. Ben pantes ngono disawang yo ketok demes apik kaya sinden liyane. Ditasik suarane. Iso ngedang tenan sing sitok kae. Ya. Yo Coba gawan kok e. ngenteni didindingi sing apik, wong Jek. jenenge pesinden ki ngetokke swara wiletan cengkok kudu jelas. Siap, Pak. Nah. Coba ular kambang. Mas. Nyapa? Ampun dolanan kendang, Mas. Lah wong sarepane sing duwe seneni sing duwe gamelan lho. Kae nyetem. Malah dangdung ngene wis arep mulai kok iso. Nah, nyuwun dindingan karo penggender. Mas Dar, jenengan tindingi sing penak, Mas. Nek penak tak paringi. Mbok apane? Tak lewek. Sopo-sopo tak lewek kok panjen. Modelmu. Ular kambang sak sekarnya. Lah kok marai. Ora nyontok. Darani aku ki kaya cah wingi sore. Kene iki sinden wis turut tegalan kok iso. Turut panggung. Bae turut tanggung. Kok tak jenengan percados mawon kalih menika. Apik. Aku Kuwi ora. lha nek sing takon. Piye? Awakmu kok iso uler kambang bareng biasane mbiyen ngono kae. Sing tau Nderek diderek sapa? iki dalang sapa ae. Sapa ae? Pak Minto. Heeh. Pak Minto. Pak Minto terus. Pak Minto. Sadurunge nderek Pak iki lho dhisik tau nderek sapa. Lah nggih. Pak Minto Darsono. Oh, terus. Pak Minto. Ya. Jereke nate Mbah Gondo Darman. Almarhum. Lah iya terus nate nderek Pak Mantep. Almarhum. Terus nderek nate Pak Anom Suroto. Almarhum. Kuwi tau mbok dereki kabeh. Nggih. Lah kok Kuwi meninggal ya randang kabeh? ndak dijikuk melu kono ngono. Nggih mboten saged to, Pak. Lah nyapa? Apa? Lah wong KTP ku seumur hidup kok. Mosok arep diumpani kuwi ya.
Mas, titingane Mas. Wes dicingket mau. Ku MTQ Mas. Ular kambang Saya sak bikin. titahe. Wis cakepmu. Cakepane napa, Pak? Cakepmu manut awakmu, Oh, cek. cangkem-cangkemmu dhewe kok. cakepane duwe dhewe ta yo. Sinden iki cangkem-cangkemne. Lah arep nyuwara karo apa? Karo irung. Ora iso. Ora iso. Nyuwara ki mangga karo cangkem. Lah nggih. Lah kok malah jegok kaya kirik kuwi lho. Dehem kok iso jengkong iki lho. Dem to. Deme sinden cantik iki ngono kuwi. Larang kembang cundukane patul. Kembang opo? Kembang ki murah, aja larang kembang. Lah cakepan sinden kok dibantah iki lho. Wis nganggo cakepan liyane timbang dibantah kono. Coba kuwi lho. Oke Mas ya. Wis enek kok kowe. Apa gawe dhewe? Ku coba melempar. Nyapo dadak dicoba. Ayo mau langsung dilempar wae rasa dicoba. Pak, Wis sampe kok malah ganggu. Ngono mangke iki malah konsentrasine ical. Pak, niki kula tak nembang riyen. Nggih. Ah. Jenengan istirahat rokok-rokok riyen lho. Oke. Iki mau apik iki cakepan iki mau. Kene sinden wis kadung dadi lho. Iya. Dadi apa? Dadi cangkem. Samiten Mas. Samene. Niki lho sampe kono nyapo aku. Takon kono. Ku coba. Kopi. Ku coba. Aku ki latah aja to kopi. Mulane awake sing jejeg, sing penak. Iya, iya, Mas. Aja kaya ayub-ayuben ngono kuwi. Nah, malah kaya manuk dara kruwok. Jane aku nek lungguh ngene iki jane aku moh lho Mas. Lah nyapa? Tenan aku kapok Pak kula niku. Lah Lah, nyapa? Aku sindene nek gelem ya ngadeg. Lah kok gak gelem lungguh kamangka sinden-sinden kuwi Lah aku suarane. sering kon nderekne pake kan ning dinding kon lungguh. Derek ke Mbah Minto. Pisanan ke tau kula lungguh Pak. Heeh. Are ning weteng nak prepet. Yang apa? Kudu semaput Pak. Lah masalahe apa to? Kaya nglunggui apa ngono lah. Wis ana suarane tus ngono. Apa ki sing Lah bledos? aku mbok teko kok. Mulane kok. Lah kelungguhan lho Pak. Wis prepet. Sing apik sesuk aja mbok lungguhi, aja mbok teko. Lah terus Kethokan buak ning perapatan ben digondol kirik. emang kowe kudu digoreng gurih. Padane apa? Ayo nembang. Coba. Ya. Ku coba melampah. Bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Bima ruzakana bagina adaban. Benar lah. Ku coba. Ku coba melempar. Larasnya kegeden lho Pak. Lah kok Geden. kelokor. Lah biasanya aku gawe gong bathok lho. Eh. Lah kok iki gampang Umume ku ya. Manggis kulempak mangga ku dapat ku coba melamar gadis janda yang aku dapat cocak rawong Nganggo ngepos barang. iringane malah klothekan to Pak. Wes to. Dikreasi. Iki gawat. Dikreasi. Lah iki ditanggap larang-larang iki gamelan komplit kok malah aku digameli kok klothekan. Lek komplit kulino, lek kodekan kan urung tahu. Nah, jare awakmu wis iso klasik ya iso Nah. kreasi. Lah ini nek sing ra ngerti kan kaya nabuhi anake gondol gendruwo malahan. Wis to manuto ae. Yo, bablaske. Zaman edan. Gawan iki ngono kuwi. Oh, dadi iso ngetutne lambemu. Telu kowe. Bar karo percil ke. Keliling pasar ngunut biasane Mbak kula. Zaman edan. Edan zaman. Zaman-zaman. Edan. Langsung ngoblok. Ya kan ngetes to Mas. Ngetes kekompakan. Loro kompak. Ker gender karo kendang tok kekompakan. Zaman edan wong tuwa rabi Maling.
maling dasmu kuwi. Lah ngono Gregele sinden iki ngono kuwi. gregel kok kaya wong katisen. Jamane dian. Lho, apa totoke? Ayo to. Wong tuwa rabi rawan wanci bengi prawane nangis wae mergo wedi karo manuke ya sing akeh ulune yen digoyang ser adu penak buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penak buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penak buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penak Stop. Nyapo awakmu? Nyapo? Oh, seneng iki guyu kok. Lah ngopo? Kelungguhan malih, Pak. Ngati kok. Wong kaya malah murah. Jarene arek kendang gawan ki apik. Dawane mbok bablasne kaya Lah wong awakmu ya duwe kelebihan. Nggih, Pak. Mesin iki wektu rewang memas pergi ya dilengke golek gawean ngejak cah loro sentem karo sing ngendang sitok. Jak ning sor Bangjo lak ya entuk dhuwit Enek paring-paring. Bang Jondi lho. Ya Bangjo ngendi apa Kanigoro apa ngendi ngono? Bang Jone pas anu mati lampune lho dadi mobil bablas. Ya turut pasar. Pasar kowe yang dadi manusia silver kan kena. Nah, Iki mbok cet kabeh ngono. Wingi tak cet silver. Sing silver anu mboten saged setunggal, Pak. Malah klawu lho. Oh no. Wis Mula rasane kok wong kok iso nembang sinden sing dadi apik tenanan. ah, diselingi dhisik Mas nggih. Nggih. Ah, satu tembang lali janjine sinden papat sing aturi jumeneng. Yo. Sinten Ayo mawon, apa? Pak? Sinten mawon? Iki yo sapa? Sik. Wis. Pak. Sapa? Sik. Iso anake sapa to, Kang? Jenengmu sapa le? Absyah. Lah kok iso Mas sangune. Iki lho. Sik. Le. Bapak. Sik ditekoni. Sampeyan iki ngefan karo sapa ya, Jan? Sampeyan ning kene ndelok apa ki, Mang? Wayang. Wayang, roh wayang. Jenenge Om roh ora? Sapa jenenge Om iki? Ya gak tahu yang bilang kok tanya saya. Piye le? Ya gak tahu ngapain anak saya. Papa namanya sinten? Rahasia. Oh, papanya jenenge Rahasia. Oh, iya. Ora, le. Sampeyan ning kene iki ngepen karo sapa? Ah, Wow, ngepen karo anak lanang. ngepen karo Mas Tati. Oh, sampean pengen dadi dalang. Mboten. Oh, ya mung, Oh, pengen nanggap. Oh iya, enggak nanggap. Wis sunat apa durung? Oh, Wis sunat apa durung? pun sunat. Dereng. Dereng. Dereng lah sunat nanggap wayang nggih. Oh, iya wis nanggap. Eh, Omong ana bapakmu kok tak DP. Loh, kok sesuk nanggap. Lah kok malah awakmu sing DP karo sing sunat ku lho. Pak, utang 100, Pak. Ibuke. Sesuk. Dodi. Sesuk kok tak DP ya, Le. Sesuk ngomong lah sunat nanggap dalange Pak Minto, dagelane Pak Percil ya. Oke. Oke, ya siap. Aku Ojo ngejaki. Ya. ya. Oh, ngejak aku mau tak tambahi kowe. Iya, bocah anu enggak apik iki. Wenomik Mas Napik coba. Anu, So, lek sunat pengen ditangkap ke wayang, dalange sapa njajal? Gemik dalange sapa? Gemik. Jajal mike dicekel. Ya Absa. Kira-kira. Dalange sapa nih? Pak Minto karo Mas Katit. Nggih. Dagelane sapa? Lawake. Sido. Lawake sapa? Cil. Oh iya. Oh, apik jidul jane. Weh.
Ngadeg. Ya. Kene. Ngadeg. Lah wis diparingi mature piye? Ah, diadai. Ya. Ndi sik diadai, disai. Disai. Ndi sae? Ndi. Oh, bawa dompet. Wong nggo dompet, Mas. Masalah. Dompetnya Dompet kalung, Mas. Oh iya. Ya. Mboke mari tuku emas. Anu dompet. Ora ngono kok malah awakmu sing DP-ni karo sing Lho saiki ngono kuwi. Ben gak ucul. Lah ngoten niku nggih jenengan lampahi terus ngoten. Iya. Iki aku kan melu iki dalane iki. Tanggal 8 karo Hah? aku sih. Yo ngadeg sinden papat. Papat Apa? ayo. Lali janjine langsung Mas. Yo, kaya ngapa Mas Agus? Ayo lo. Kicau mania, kicau mania, gaspol danga, digaspol danga, manukku siap nembak, poinku rada oyang. Elok banget, nah. Pak, niki kan wonten sedereke saking Banyuwangi kan kathah. Iki kula tak nembang Banyuwangi setunggal kagem sedereke Pak Obeng. Gerajakan Banyuwangi. Mboten, pamundhutane menika kesucian kali gulu pedhot kali. Kagem sedulur-sedulur saking Banyuwangi. Sing saka Banyuwangi. Menika satu mobil. Lah niku pirantune temen niku. Rombongan kok. Rombongan. Satu tembang saking Mas Percil khususon kanggo warga ingkang saking Banyuwangi. C minor. Awakmu melu ora? Wis ora sampe lho kowe. Hah? Ayo, Mbak. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampai kereng uliye ison mikiri gedang rojo sajurung dipangan codot timbyang worong jangor kulun ison pedot. Jawab penduk Cahayu sing loro mau lho. Lah Godhong sawi diurap karo kelapa ati iki rasane mung
Gedang raja sak tondon dipiri-piri yen ra percaya dodo iki. Yo, SKI Sekar Gadung Indonesia. Puasa. Coba. SGI bersama Persel CS. Ngatur Mas Tarno Tania Jaya. Bapak Mustamar yang wonten Lingi Wilujeng Dalu. Aring-aring diakar gedang campur sari sampai kering mulie iso mikiri. Gedang rojo sajorok dipangan codok timbyang borong dangon kuluni sedok. Luar biasa, sembah nuwun Mas Percil. Nggih. Gagrak Banyuwangi katur sedulur ingkang rawuh wonten dalemipun Bapak Sunarto Ebeng. Obeng. Ya, Obeng. Ugi kula aturaken fan berat SGI tanpa kecuali pinanipun Bapak Samidi ingkang wonten Kawedusan Ploso Klaten. Oh, Ploso Klaten. Ugi Bapak Sutomo ingkang wonten Ringin Bagus. Ringin Puncu Oh, Puncu Kediri. Ah. Ugi Mas Edi Kejes menika termasuk among tamu saking YouTube SGI. Oh, Wadah sangat fanipun Nggih. wonten dalam negeri dan luar negeri juga Betul. memantau hari ini. Ah. Nggih.
Uga dibablaske kagem Sinten? para sepuh anak wedok Mbak Umi ben didampingi karo Mbak Sulis Eva. Cih. Iki ana sing ngersake sambung wanci dalu jangkep sak bawane kaya ngapa. Heeh. Dadi bar sigrak njur dikendoni. Nggih, Heeh, leres. ben awet. Ben Biasane awet. mboten kenceng terus. Ayo. Ngonek kenceng terus. Rugi lek mbayar ndang wis. Heeh. Kesel. Ya ngadeg ana kaya ngapa? Mbak Sulis dipun dampingi menika anak wedok Mbak Umi. Heeh. Suara suling niku. Niku wanci wengi niku, jelas iki. Ya, kaya ngapa? Nganggo bawa. Nggih, sinten riyen sing bawa Pak E? Wis sembarang. Kan Nduk, Cahayu. Ugi katur ingkang sami lenggah para sepuh pinesepuh pepundhening dhewe Mas Percil. Nggih, nggih, Pak. Wadah masalah Pak niki Pak sini kali Pak. Iya. Sun ingkang germa Suarane sompu Pak nggih. Heeh. Swantene niku lho. Anu daleme pundi to, Pak? Iki sih suarane. Kula tebih Mas daleme. Pundi? Mriku. Mriku wae. Anu Blitar napa? Nggih, Blitar. Blitare pundi pase? Plandirejo. Wah, wong gunung-gunung iso suarane pengen-pengen gunung. Niku mergo olahragane Mas. Olahraganya itu lari-lari Heeh. Oh. Fisik. sama barbel, push up. push up, nggih. Iya. Oh ngoten nggih. Iya. Swanten saged sae ngoten niku biasane mimike napa, Mbak? Mimiknya jus Mas. Jus. Nggih, jus tanpa es. Jus tanpa es nggih. Iya. Ya mimike pancen Mbak Sulis ki urinane Nggih. Mimike Mbak Sulis to? Lek ndak dijus suarane ndak iso apik. Ji, Jadi ji. setiap hari harus dijus. Jus. Heeh. Nggih. Ya Nduk Umi kaya ngapa? Jus tewel. Waduh. Kuwi jus tewel ora keroken ya cangkeme, Mbak. Enggak. Ora pulut tok. Sampeyan enek-enek ae. Ah, ya Nah, Nduk. iki Mbak Umi. Mbak Umi. Jajal iki. Wong ayu rucit Dadi wong ayu mung ngererujit wae. Dadi pikir tok. Heeh, ning dadi pikiran tok. Oh ngono ya lek wong ayu. Kaya bojoku ngono ya dadi pikiran tok. Iya ya, Tem. Sak donya sing ayu bojomu tok. Lah iya. Prantini maksa segan jebul nimas uga nang gepi. Bah. Gak rugi Pak iki, Pak. Ya iki pancen ya anak-anakane karo mbok-mbokane kok. Lah nggih, maksudnya jenengan gandeng niku mboten rugi. Ayo racake pancen Mbak Sulis ki lek nurunke nyang anak buah ki mesti dadi lan Sae-sae Pak nggih. Pokoke lak gulu kok gedet-gedet ngoten niku, Pak. Ah, Mbak Sulis iki pancen andalan. dadi Bapak. cara wedhus ki pancen iki bibit unggul. Niki Sinden nek padakne wedhus Ora, paribasane cara-cara wedhus. paribasan aja dianu wedhuse. Lho, paribasan ya sing apik to Mas, masuk sinden padake wedhus lho. Ya ora apa-apa sampean. Wedhus iki regane larang lho, Mbak. Masuk wedhus sing regane larang. Tegese cithakane ki apik ngono lho. Ya wis lah. Ngapunten wedhuse nembang riyen nggih, Pak. Penak ngopeni sinden sitok iki. Bendina ramban tok gak perlu iwak pitik. Iki ya malah ngono to, Tem.
Titanono we. Jare wedhus. Aja tem ngono to ora penak. Selen. Lah pripun? Selem Utawa selem ngono. selem ngono Mbak. Nyeluk kok tem iki lho. Ayo to sambung rasa. Bagus. Nanging wanci tan ana ingkang rubeda nyuntak rasa senadyan srana piranti gambarmu ketok-ketokan terus ngoten iki Pak. Iya. Monggo sambung wanci dalu dados. bocah telu iki pemotenan sido dadi tak ganti di kopot mati.
Kobar saking Solo. Sembah nuwun wit sangka sambung wanci dalu geser lungguhe mlebu laras rindra tembange Gethuk. Gethuk. Wah, komplit lho Pak. Alus kenceng penak lah. Ayo kabeh ki nuting jaman kelakone Mas Percil Mas Lentem. Lah kene iku. Ritmene nggih penak di. Ritmene niku pas. Iya. Satu tembang khusus panjenengan CS Katon ingkang sami rawuh nyumanggake tembangipun apa? Alam Banyuwangi. Lho sampun. Oh, harus 2 lagu, Mas. 2 lagu. Napa duet kali Presiden. Nah. Kula niku lak kalih sinden niku kersane Slentem niki. Nah iya. Ayo Mas Lentem siji sinden sapa sing mbok senengi kono duet satu tembang. Lagu sing saiki. Gak seneng sinden, senenge tandak Pak niki, Pak. Satu tembang njur iki anak lanang ben nggen nipake. Heeh. Kesayangan. Gini. Kesayangan. Nggih. Kesayangan lagu sakniki lho Pak niku Pak. Ayo diaturke teman-teman Karang Taruna kaula muda ingkang lenggah wonten ing Puser. Nggih. Sumber Dadap. Dadi ben kabeh keturutan sing sepuh ya diaturi, sing enom ya dituruti. Kersane komplit ngoten komplit. Atek cair. Ayo cekelan to, Dem. Ya dicekel to, Dem. Aku ra ngemis. Sepira, Pak? Dem. Aku ra ngemis. Selan kami saat rada budek saiki. Ning atiku miris. Curiga rasane Walik. apa wis ana kyantine. Kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Oke. Tangan tak tuk ning ngene malah kaya kopi susu. Yo Le, Radit. Nelungguh ngarep persiapan supaya tak geser ana murile. panggilan kepada Mas Dadit untuk menikmati